Halo. Halo. Tan samar pamoring sinupaya winakya ingkang sini bentuk lagi kalbu pambuka ning rono kalih saking layap liya pengah loyo pindha pecah penyu sumu syuting rasa jati Aku wis mangerteni. Kowe urip ana ing jagating pepadang iki wong kaijenan ora duwe sapa-sapa. Nanging aja was lan sumelang. Aja sedih kowe Sakti. Dalaning kamukten ana ing kerajaan Kidul. Nyebrang laut merah, laut merah. Topeng Mas ngandhakake. Aku bisa
urip mulya mukti ngawibawa. Aku kudu ninggalake desa Ndakrak. Aku kudu tumuju ana ing kerajaan. Kaporo aku kudu nyebrang ana ing laut. Yo, kanthi sarana aku ninggalake desa Ndakrak. Jumpakake sikilku cedhak ana ing kerajaan. Kanthi gerak laku di sarana colok lintang lakune obor. Iki dina aku bakal cedhak apa sing dikandhakake situ. Bal. Sapa muni cacil-cacil Kang sapa?
Senane calcil gregetno kancane aku. Ah. Lah gerceng ngono aku mlengak. Mula dikira ke kancil. Aku gregeten ae. Kudune sing gak trimo iku aku gak kowe. Lho kok kudune kan aku Mas, jeneng penceng kok diceluk kancil. Iya, kowe kok didarani kaya kancil iku sing gak trimo aku. Kudune aku. Yo, lah kok kowe kok ora trimo sebabe apa? lah wong kowe karo kancil ganteng kancil kok. Neng tapi kan dhuwur aku. Dhuwur kowe tapi raim nyekuwek. Ora rai ngene iki nak ora pesen karo Gusti Allah. Kalau yo ganteng kancil lah. Lho iya. Mangkane ku aku nate celuk kancil lemah perkara ganteng kono kok. Lah iya. Delok ah. Kenapa? Kowe karo aku jadi enteni wong sakmene akiye. Mergo dagelane penceng karo trombol. Alah sing ngenteni sapa? Lah iki yo sakmenake delok rupane ijo jejer-jejer antra. Iku kursi yo nyuk munyuk. Kursi, mosok kursi. Kursi. Oh ije. Oh, lah wong deloke kok iso ora ngelumpuk sakmono kok kaya wong Banjari. Wineh krompol kene krompol kono kok tandur bar diterak banjir. Iki ora trimo kok tandur terak banjir. Kaya apa? Penonton bengi iki malah kaya jagung kena puten. Lah kok iso? Roti susah arang-arang dhewe. Lah yo ngene kalau ndang mulih ra yo genah. Ndelok ketoprak kok. Kajatan melekan ning desa Nganggil iki kajate wong Nganggil wis kelaksana. Kelaksana nekakno kantong CS. Ah, ketoprak murah meriah kok. Murah meriah piye ning kene tanggapan 15,5. 15,5. Toprak tok aku wis diomongi bapak panitio. Oh, panitia. Iki berarti bejane Mas kantong CS. Kok bejane kenapa? Ditawani ketoprak liya 14 13 milih ketoprak kantong. Oh, cocok kenapa? Mergo ndungu nek dagelane trombol. Iku mang wis dikandani wis cerita Pak Kami tuwa karo Pak Inggi. Lah, wah, ketoprak. Kenal. Oh, Pak Kami tuwa ora kenal. Lho ke kenal sapa jengene? Pak Wo. Jengene. Lho nek aku rohku yo Kami tuwa tok Mas. Ape bawa mbok kaya aku. Kowe iki kenal Mas? Sapa? Kami tuwa. Enggak. Pak Wo mang ngomong karo aku. Ngomong wah, piye, Mas? kantong saiki iku panggunge anyar. Anyar. Wis kaya ketoprak-ketoprak loran. Kaya Lah, lho, ketoprak saiki panggunge tambah 2 meter. nganggo moncol. Ti moncoli Lah barang. iya, modele digawe kaya Panggung anyar dirasani anyar. karo Pak Wo. Dirasani Kira-kirane piye, Mas? wah iki ketoprak kantong nyoyo taun kok nyoyo apik ledeke yo ayu-ayu. Wah, ayu-ayu. Dagelane yo ganteng-ganteng, kepruke yo nom-nom. Nom-nom. Sok taun ngarep mesti nak kas desa Nganggil Mojo Wetan Sugihan Mojo Kulon kabeh pokoke mesti nekakno kantong. nanggap ketoprak. Iya, paling kantong nek wong saking senenge. Sapa sing ngomong? Lah tegak kantong kene kabeh anyar. Ah, lupute kantong yo ucil paling. Tak pentung. Lah wong dirasani apik kene yo kene kok malah ape tekan ucil barang iku lho nyapa. Oh iya. Aku lah ape dipromosi. Promosi apa? Kanca-kancane kira-kirane nak tanggapan kas desa umume regane 17 juta 18 juta 18 juta. ninggali musola utawa pondok pesantren 1 juta. Walah cocok. Aku nduk ape melu Mas Kantong iki ya pengen gawe promosi. Promo apa? Ketoprak ora tak dol larang-larang. Mbok dol piro, Mas? Ketoprak 3,5 juta wis mlaku. Ning ninggali rondan 750 tak kandhani. Lha sakmono lha tosan kowe ape uman apa? Lah mulai? kancane yo obong apa iku nyumbang masjid barang 1 juta. Aku ya pengen nyumbang rondan 750. Ora usah mlepuk, ora usah kaya aku iki lho. Apa Mas? Ora usah nyumbang. Lho, nyumbang piye? Nyumbang kancane nyumbang nek. Lho nek aku nang masalah perkara dhuwit ngene tetep ora tak pikir Mas. Wah aku ngene iki ibarate tanggapan ngene iki lah dhuwit ketoprak iki lho kae pira. Wih. Walah bayaran ketoprak ndagel ngene iki lho anggap mbok tinggal anggap entek dhuwit. Lah aku anggere waya tanggapan ngene iki langsung tak dekek ning masjid kok Mas. Walah berarti yo ganjaran gede Mas bakale iki somben ki wis kena nggo sangune urip marganing pati ke bakale tetep entuk kanugrahan ning kono cadangan swarga Mas. Alah sapa sing ngomong? Lah kowe anggere main malah mbok kekno anu ora mbok kekno bojomu apa Apa aku anggere main melu kantong iki lho langsung sekolah ngene iki main sesuk ngene iki tak keneng masjid. bayaran langsung mbok kekno masjid. Tak keneng masjid. Lah iki jengene wong gemi langsung dikekno masjid. Lah sedekah iku jengene. Sapa sing ngomong sedekah? Sedekah Mas. Wong saurunge aku budal utang dhuwit kas masjid to.
nyarutang maksud Oh, iku. tiwas tarungono ta jebule ndek utang. Lah mangkane Tak iku kira asaku wong iku mbok rasa ngono. ate ngono kenapa? Kaya aku iki lho nek tak kekno tenan. Kowe- Ora satakno masjid aku, esuk dibayari kantong. Ah. Tak kekno anak yatim piatu. Ah, iki lho jelas Oh, perlu alah, ora ditiru. kaya kowe melepuk Tenan. karo jebule ndek Iku utang. tenan, Pak. Oh, alah tenan nek gak percaya takok tanggaku. Trombol mergawe apa ora nrimo di pek dhewe. Tembok kene Tak yatim. kekno yatim piatu. Oh, hebat yatim piatu ning pondok konsin. alah, Ning pondok konsin. Oh, gak ngira. Ya nih. yatim piatu ning panti asuhan Bluro. Ora, Mas. Lho terus apa iku yatim piatu sapa? Tak kena bojoku. Lho, kok bojom yatim piatu? Lah wong yatim piatu iki gak duwe apa? Ora duwe pak, ora duwe mbok. Lah bojoku ya wis ora ndek pak, ora ndek mbok, gak yatim piatu. Nah ngono sesuk nak iso bojom kan ora duwe pak, ora duwe mbok. Iya. Nak iso ora duwe bojo lah. Dadi ora ndek bojo. Bojo pak kowe tak pateni wong iki, seneng Mas. ngamuk ngajak Ngar nguji syukur. puji syukur. Karo Gusti Allah Subhanahu wa taala menika karaya tebih saking kantong CS iki wis kalaksanan ya njaluk sepura sakake-akeh Mas Trombol. Kalau sapura. Kira-kirane awak dhewe mang libur iku tetep akeh lupute daripada benere. Bener cocotem. Lho kok cocotem iku. Lah apa? Oh iya, nak wong aku ngene iki ya tutuk. Congor. Oh, Lah iya njaluk ngapura menungso uripe menake lupute. Bener no. Timbang benere. Lah mangkane ku lila-ilane wong menungso iku golek apik. Umpamane apik-apikan sombene iku mesti nakirane oleh apik mlebune mesti swarga. Lah kowe umpamane tak kowe swarga karo neraka mbok pilih ndi? Swarga karo neraka mbok pilih ndi? Nek jengene wong bento, wong waras tetep milih neraka, Mas. Heh? Neraka. Lho kok lho. Mas, Heh? wong urip ning alam donya iku sing digoleki iku unduh-unduhane sesuk. Iya. Tak takok iki swarga karo neraka iku mbok pilih ndi? Neraka ah. Lho Mas aja ngono Mas. Wah, ala ning neraka bature akeh. Kok batur akeh ibarate kaya aku ning swarga Mas. Swarga iku kasur babut karek ngenggoni widodari sing nunggoni mangan apa wae dicepaki. Lah iku jenenge wong megah mergawe, wong bambung. Kok mbah Wong urip kok ora gelem mergawe nek mbok ladekno malah kaya wong setruk. lho kok iso wong setruk Jajare kasur babut karek ngenggoni widodari sing nunggoni. sing nunggoni mangan apa ae keturutan. Bener. Lah Lah iku kok mbok darani wong setruk? Lah teh ora gelem tengak-tengok ora butuh mergawe wonge kaya aku ning neraka. Mas aja ngono neraka iku hawane panas lho Mas. Panas. Lah mulane aku seneng ning neraka bolone akeh. Bolone akeh. Balane wong ayu-ayu mesti glowing do nganggo skincare. Oh, jelas iku mesti. Oh alah. Pathokanem ning neraka balanem ayu-ayu. Ayu-ayu. Umpamane kaya to Srimpen iki kira-kira mlebu swarga ta neraka. Mlebu neraka wong iki sing loro melok ning gone Kampung Baru barang. Apa idone iki? Tak waplok cangkem lho kok. Risma iku nek prae ngetoprak ning Kampung Baru, Cuk. Urung sih ah. Kayak kenal Risma piye? Sapa? Risma iku zaman tanggapan sepi. Dek golek gawean bingung mara ning omahku nangis. Risma betet. Rimas betet. Risma Jaluk betet. solusi piye carane entuk rezeki. Heeh. Ora rekoso tapi entuk duwe akeh. Iku tau ning Kampung Baru. Kampung Baru, Mas. Masalah ndenane ijine ora ning Kampung Baru, oh, Mas. Nah, adek- Angger metu karo aku, Mas, aku apa iku ape pamit ngono. Pak. Arep ning pondok jarene. Pondok piye ning Kampung Baru kudune iku apam iku? Apam? Apam? Risma? Ya. Ya bojoku. Lah iya ngono kudune matur nuwun. Lho nek matur nuwun tak kapok Lho cangkem lho. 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 Hei, Hei, Risma iku ning Kampung Baru. ning Kampung Baru iku ndeke senajan ning Kampung Baru ngewangi kowe nyambut gawe. Ya aja ngono, Mas. Kampung Baru nggone apa? Panggon baru iku panggone apa widodari. Widodari matamu. Ndeke ning kono iku umpe amrih larise dodol es. Asa mergawe apa? Tiwas aku dodol es ning kono sak gelase didol 10.000. Larang nah iku bojo mcul iki lho ning Kampung Baru. Walah susune didol gelasan. Yo tenan ah. Mau tak urus wong kondo aku kene kepengin laris. Bojoku iku aja mbak-mbak ngono lulusan pondok, Mas. Nyapa bojoku arek susune didol gelasan iku ceritane piye? Nek extra jos duwe. Heeh.
susu duwe. Susu duwe. Kopi kapal api duwe. Duwe. Lah anggere ana wong takok, "Lho susune didol gelasan?" Iku lho susu sing sasetan sama apa? Oh alah. Wong anggere pikirane ngelresdak ngene ya. Susu sasetan. Sasetan. Iwas aku mandredeg, Lah Mbak. sama apa? Pas aku lah susu Lah sasetan. iya sam susu apa? Lah iya pas aku susu sasetan. Lah iya susu sasetan kok. Lah iya malah. tiwas aku mandredeg, Mbak. Lanjutno pokoknya aku seneng ning neraka. Aja Aku moh kaya kowe wong kok moh kerja. kerja. Lah ning swarga dicepaki ya, Mas. Alah iku jenenge wong ora gelem mergawe wong mugen iku jenenge. Ning neraka penake ning apa? Penake ning kono ning neraka hawane piye, Mas? Hawane panas jelas. Lah, hawane panas ning kono do mbutuhno es. Aku ning kono dodol es. Laris ah, Mas. Itu bento. Nek bento gene. Nyampone neraka kok bakul es barang. Hawane neraka iku panas. Panas. Bener. Iya. Ibarate ning donya wae hawane panase 40 derajat. Iya. Iku teh kota payu, teh poin payu, Iya. teh Pandawa payu. Kok sembarang kalir teh payu. Iya. Apa meneh ning neraka? Lah- Saya tak pikir sik Mas. Mbok pikir gini Ning ya. neraka kowe bakul es. Bakul es. Lah saiki umpamane bakul es iku kan butuhno kulkas. Alah iki malah goblok neh. Piye? Butono kulkas aku saurunge mati aku meling karo keluargaku. Meling karo bojomu. Lho kuburane rak cedhak karo omahku. Heeh. Sadurunge aku diduduk kuburane. Heeh. Lah saurunge takon ngekek stok kontak. Kowe Sampekno setrum ka omahku. Cah kene omahe kono mbok padoni. oh ya wis nek ana sesuk nak kira-kirane swarga mati lampu tak nunut listrikem ya. Mangga. Waplok cangkem. Kaplok piye wong kene sing wis tahu kok. Aku tau mati, yakin tau mati. Mas, Urip neh aku. wong kabeh iku ibarate kulu nafsin dhaikatul maut. Wong sing kadunungan napas mesti bakal mati. Lah, Kowe tau mati? tau mati urip neh alhamdulillah ki aja guman-guman ngendo wong mati. Loh, iki Mas iki Walah lah aku Nah. mati lagi rono iku jengen wong aku. Ora Tau roh. mati urip neh. Tau. Mau watu walah diparani Mbah Saringat. tak waplok sangkem. Iku lho sing Malaikat. ya Mbah Malaikat. Aku diparani, ditewakoni. Takoni piye Mas? Trombol, Rombol. man rok buka. Aku ditakoni, "Gak Mbah, aku nganggo katok." Lho. Lah aku ya katokan kok. Malaikat takoke man robuka. Man iku ibarate menungso, buka iku robuka ibarate gustinem sapa? Gak man rok buka. Ono rok buka untung pucet Man ngono. robuka. Man robuka iku takok Lah. gustinem sapa? Lah iya aku ditakoni man ro buka. Lah Nah. aku ditakoni. Aku yo klengak-klengok gak roh. Nganggur. Nggak ora dunung. Lah kowe ning kene oleh-oleh apa? Gak meling ke Mbah ora tak gawakno. Aku yo muni ngono. Kon ndek ora meling. Iki lho ibarate umpamane malaikat teko rene seruet. Serit, aku tangi terus bejel. terus tret tangi terus ngene Dier. dibuka terus ngene kuaplok dieng ngono. Lah jan aku sing tau mati dikeprok. Dia man ro buka. Pangeranmu sapa? Pangeranem Diponegoro. imamem sapa? Bonjol. Lah aku sing ditakoni diar dikelumpukno ngelumpukno. Ora ngono. Kowe jarene winginane tak takoki, Mas. Gene Mas. Wah, aku mara ning omah, Mas. Iya. Goranku rasane kudu ngentok. Lah wong kowe ora ngombe banyu iki mau kok banyu kapa kok. Gava. Gava. Lah iya. Lah aku rada mrengos yo gava. Rondo merangos. Iya matur nuwun nek menawa dipromosikno nek ana wong acara apa ae dikon tuku ning nggone Gava. Gava. Menika sak kerdus murah. Murah. Biasane nak cara sing liya-liyane, merek-merek liyane iku kan saduse selawe 30 gedene nganti 40. Lah iki Gava sak kerdus mekur 8.300. nek kaya iki mau digratisi. Gratis toh? Iya kudune matur nuwun warga. Gratis layak emen, jo kembek. tak bacul. Bek Piye malah iku mangan loro tak delikno bagasi kanggo sesuk. mesti ape gawe es batu rumangsane. Iya mau piye? Eh. Ora kene nggonku. Apa? Aku kan mara ning omahmu iki. Iya Mas. Nggih jemuah nggih lho Mas. Ya jemuah wingi to. Mara ning omahmu. Saiki mau apa minggu? Saiki kan minggu. Oh, berarti wis 3 dinonan. Lah, aku nggih jemuah ning omahmu. Iya wong kancane ya Lah Mas. makane iku aku ning kono iku kowe bojone mengo lawangem ra ono kowe ning ndi? Omong baleni omong baleni ya. Ngomong nak karo dagelan kopok jemberin aku. Iya baleni.
Aku kan jemane omam. Nah, jemuah neng omam. Iya. Jemuah. Ya aku pengen jebol iki engko. Jemuah neng omam, delalah neng kono kok bojone mengolah wangem ra ono kowe ning endi? Omong kleru. Kleri apa itu silang? Kualik. Oh, kualik. Oh, bloke omong wis anu jasar susur. Jemuah aku ning omah, Semua Mas. ning omahku. Bojone mengolah wangem ra ono kowe ning ndi? Omongem kualik. Kualik. Oh, ya aku Kualik terus ya, Mas. Jemuah ning omahku. omahku. Aku moro-rono. Mara ning nggonku. Bojone mengolah wangem ra ono kowe ning endi? Kualik. Oh, kualik. Sing kualik iku cocotem. Lah sing bener piye? Ora ngono. Ah, piye? Aku jemuah mara ning omah. Sing jemuah ning omah aku kok malah kowe lah. Oh iya. Ngene lho ya. Aku jemuah wingi iku mara ning omam. Aku moro ning ndi? Tak maksudnya iki aku nyontok kowe. Aja becicil matam. Ora usah ketak-ketik, rasa ketak-ketik. Gawan lahir. Kira-kira mripatem mondol iku, mripatem mondol. Gawan lahir. Mondol matam, nantang kowe nantang. Agak guyon. Jamane nantang. Jamane kok ora trima trombol tok sak anakam, sak bojom, sak mertuanem lho aku wani. Iya lho Mas iki mah gak tenanan. Mata mate mondol kenapa? Ora Mas asli ngene Mas. Mondol kenapa Mas? Tak idiane sisan kowe. Aku nek muring-muring ya. Ora ya Mas. Ora usah nak. Ora usah nangis. Perkara ngono matamu mecicil-mecicil dawam ra karo-karuan. Guyon iki Mas. Ora nangis. Guyon Mas. Mecicil matane. Ora guyon asli guyon Mas. Ngono nggo tekan dindi kowe. Ora perkara ndi sikil nyidai sikil kok. Walah yo. Sikilem tak idai be. Abot ora ontro. Apa loe? Woi. Iya. Ono sukete dadi apa ora yo? Ngaret. Ngaret tau jaman ngaret yo ngono. Jam 2 Mbal. Jam 2. Kei sak gending. Sak gending. Kanggo. Takoni warga kene njaluke dangdut apa tayub apa keroncong apa Inggris apa India. Oh, Mbak Cina iso. Oh, njaluke kadroh malah. Cina. Alah malah takok Cina. Iki kan lagune dangdut ana. Jawa ana, campur sari ana, India Inggris ana. ana, India, Cina. Ya. Sake Cina. Sapa? Iso lagu Cina. Cina. Nah. Alah pakan aku, Mas. Hebat ngono. Aku dhisik jaman ning Cina nek ora salah menawa suwi aku ning kono menono sedina menawa. Iso kowe. Lho kok sedina suwi lho ta. Sedina iku suwi apa sedilo? Sedina suwi. Sedina punjulane 2 sasi. Oh, berarti kowe iso basa Cina, Mas. Iso sithik Tak tapi. tesnono. Kira-kirane aku ngomong bahasa Indonesia kowe sing bagian nyinakno. Iso, Nah, Mas. pancen kowe pinter. Dagelan kudune dicek. Tapi Menguasai bahasa seluruh dunia. seluruh dunia. Paman tak cek bahasa Cina, aku bahasa Indonesia, kowe Cinane. Iya, tapi basa ane sing genah-genah lho, Mas. Iya. Aku agak teko siji tok sekolah urung tutuk, aku balik perkara kentekan dana, Mas. Oh, tapi kan iso. Iso aku langsung liwat Jakarta kok. Dudono Trambal. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat jumpa dengan keluarga besar Kandang JS. Menika ndherekaken Sugeng Rawuh Sugeng Binarakan Timardika. Basa Cinane. Eling ta cah. Jing Feng Feng Chen, Wei Fu, Wei Ji Zhong, Mai Ji Zhong, Semong Bing Ji Xi Chen. Lah ngapale 3 dino, Mas. Para hadirin yang berbahagia, untuk dipersilakan untuk duduk. Yang depan menika ibu-ibu, yang di belakang menika bapak-bapak, yang di tengah juga mas-mas, yang di belakang juga mbak-mbak. Wei Ji Feng Wei Ji Ji, Wei Ji Ji Gong Fu Wei Ji Feng Ji Bu Wei Zhe Ji Bo An. Ana basa Cina cipok-cipokan iku. Kate ora gene sing guri jarem campur lanang wedok, wedok karo lanang dicampur ning petengan gak cipok-cipokan. Oh, berarti iso. Goblok baleni pisan kas kene kok Mas, omahe. Juga menika nderek satu nuansa terbaik dari konco-konco. Kita sowan bareng bersama Kantong CS menghadiri acara sedekah bumi. 飞机长风飞机，微笑是无，微是机，我飞机长飞机，中比长飞机。 Bisa jebule. Ya ampun ya. Ada hidangan tersemuanya, hidangan dari masyarakat Nganggil tentunya ada menika ada nasi goreng, ada rawon, fuyung hai dan capcay juga pia-pia. 飞机长风飞goreng asin. Aku asine wis awur-awuran lho iki mang lho.
Aku awur-awuran, Cuk. Iso Hebat matamu. iso bahasa Cina no. Iso lah jare mono piya-piya lah asine mbok gak piya-piya wasi suwe. Aku bro. Lah aku yo sanggene aku kok wong Umpamane bahasa Inggris. Bahasa Inggris ganti bahasa Inggris. Bahasa Cina kan yo wis, saiki ganti bahasa Inggris. Umpamane bahasa Inggris, umpamane tak cek iso ya. iso. Umpamane bahasa Inggris siji. Bahasa Inggris siji apa? Aku urung iku kok, urung teko iku kok. Hah? Urung teko iku. Apa iki? Siji. Dek rono ah. Mak. Ate rono kayak malah mapat-mapat. Ambumu ora enak. Wis ngentut tak keprok Apa cangkem. mang? Siji, One, loro, two, telu. three. Oh, isa ya Mas. Iso Mas wong kene ndeloke rokok Samsu kok. Oh, 1 2 3. umpamane tak takoki jam apa Mas jam? 1 clock. Loh, nah, umpamane jam siji. Jam siji. Rayem. Malah ngingeti aku terus ya aku. Kowe kopo aku pengen mikir. Apa piye lek kene? Jabak bayi larane mbuti bongse. Bar tak obong. Jam siji. 1 clock, Jam loro. 3 clock, Loro. Loro. 1 clock, 2 clock. Ora tekan telu. Aduh. Ndak suloro Pak iki lagi mbok iko 50 anggone ngelasno ndas. Niate cul ndemang ndak kopior. Ono te awasi tanganku piro? Lah wong kene ya keadaan ngene lah aku. Bahasa Inggris siji. Ndek anu rono. Apa anu seneng amik jaluane ndak suka apa rasane pewanase mbok ceplak-ceplok terus lawan. Tak cowok ndas. Cowokot piye? Ndas kok ciklak. Tak mut. Umpamane ganti, umpamane anjing bahasa Indonesia apa bahasa Inggris apa? Anjing bahasa Inggris apa? Dog. Oh, umpamane kursi. Kursi. Chair. Umpamane anjing kursi. Dog chair. Umpamane anjinge loro, kursine loro. Dog chair. Umpamane anjinge 10, kursine 10. Walah iki ya cah. Dog chair. Dog chair dodok. Chair dog chair dodok. Jatuh. Ya ampun kowe. Tak woplok Lah cangkem. kaplok piye lah kowe takok manjing karo nan Anjing apa? dog Kursi. Chair. Umpamane anjinge loro, kursine loro. dog chair. Umpamane anjinge 5, kursine 5. Dog chair. Umpamane anjinge 10, kursine 10. Dog chair dodok chair dog chair. Es aku cil Kali aku terus ning ngasek bojom tak apa gak apa-apa nguyuh tak ter kayak matur nuwun. mbok terus mbok inceng ngene Oh gak ngira. Wong aku malah sing diinceng. lho kowe masalah namung rembug babakan bojo Mas kowe ibarate omah-omah karo bulin ana 24 tahun Apa wong iki contoh aku rabi cuma 1 Mas siji pisan ya pisan tok siji ning kono dadi pirang-pirang pirang-pirang ayo gending sak gendingan sak gendingan takok wong kene mang sange masyarakat nganggil ngersake gending napa monggo ingkang tasih wukon Gubuk Asmara sing lagune Cina iki lagune Cina Cina iki ndek lagu Cina iya berarti ini alah kategori Cina ya Mas liwet aku ngelinget nah ini kilo jemberen akhir lagu Cina Gubuk Asmara mbok cakno kowe terus ngene iki lho alah ya gregetan delok alah ngribeti wong gerang iki lho seneng anak nang ngono ngalah udelmu kono ah lah kek nyen lah lagune gak nyen Gubuk Asmara dangdut napa gong gamelan nah berarti titayumne nang kancane dijak guyu liwet aku ngelinget lah keprok cangkem mlebu gamelan Terus golek nggon dhewe-dhewe ngono. Lagune gendinge Gubuk Asmara gandengane napa Pak? Ilir-ilir. Lir iso piye kowe? Ilir-ilir. Penekno blimbing kuwi. Oh gak ngono piye ilir-ilir sing
leri lir penek no bimbing kuwi lunyu penek Tak ana idoni tenan iki. lah sing bener piye Leri lir penek no blimbing gak ngono leri lir tandure wusumi rene bebarengan. padha ae ndek padha bosoke kon darani Aku ngeplak kowe nganggo cara ndak jotos tenanan iki. karena aku malese keadaan plak-plak lah aku pisan kene tak iseni akeh kok. Ora ta, sik tenan bocah iki kok delok lah. Ngaplok pisan ana akeh kok. Ngeprok iki kok iso iki. Lah iki mang nganggo iki kok. Sapa? Kowe. Mangkel wong. Gubuk asmara, ampun ilir-ilir. Gentos mawon apa? Hah? Bang Rawe mawon nggih. Kembang rawe penake. Ilir penen. Idone tenan seneng idone kancane. Guwing lambem kowe iku. Ayo. Kirek apa, Cek? Kirek jenenge apa? Bahasa Inggrise. Dok kecer dok, dok cer dok, dok kecer dok, dok cer dok, dok kecer dok. Doni aku remuk pokoknya dek sore mau. Kenapa? Walah dienggo ketes-ketesan. Tapi alhamdulillah aku seneng bati. Kenapa? Bar ngene-ngene teko njero aku tukaran mbek bojoku. Wo alamat ampu icek aku ngono. Lah aku yo meneng ae. Kadang encen aku sing salah. Walah njunjung wong wedok ngasih teko moto pijak. Kenapa? Lah perkara mau ngenekno ngene-ngene cah wedok. Mengko teko omah nek kan njaluk ngene-ngene ora nrimo ngene-ngene. Piye? Ngono. Bojom ngene-ngene barang. Iya, lah perkara iku mau apa aku nganu bocah wedok. Alah, berarti bojom cemburu. Gek layak, alah kowe cita-cita apa iku ibaratnya kayak dadi wong romantis wong sak donya. Oh, alah kene romantis, Mas. Bojone mbok gandeng terus sik Mas ya. Iya. Neng pasar. Iya, Mas. Neng pasar Iya. mbok gandeng. Tak gandeng. Neng luwes. Tak gandeng. Neng alon-alon. Tak gandeng. Sebabe anu bojoku pantane PC. Tak keweprok mangkelo mbok anggap minap piye bojoku. Bojoku ayu gingsul. Alah, gingsul. Nek wong kene kan siji gingsule ketok manis, dan bojom gingsule pira ya? Gingsul 8 Oh. Merongos sang guyu terus. Cara aku kan nak nyeluk bojoku kan nyeluk ayah, nak kowe kan papa. Lah umpamane merongos nak nyeluk piye? Nek nyeluk ya aku apa pasar Ah, wayah rendengan udan-udan iki gawane nganggil sesuk. kanggo Bojom kurepno geret ning Tegalan kula cocok. ya ampun Nggo nonjo Lombok. Dadi Lombok lu Labuan. Lanjut. Gubuk asmara kembang gatel, nggih. kembang rawe. So. So. Neno nano nono enono Yo. yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak golaran ning jaga kabat tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen nate kanggo antum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara So.
retan sajroning ati aladatan luntur saya marati aku kowe dadi garwa Kembang Rawe mergo leren ning gubuk asmara so gesek-gesek atrak-aser ayo bebek kantong CS atrak-aser so ceritane wong seneng tunggal sambale wiwitane lunga jajar sak bedinane saya suwe saya suwe saben jajar nyekel tangane banjur ngomong mamas aku ilahane ceritane wong seneng tunggal sambale wiwitane lungguh jejer ngeramas tangane saya suwe saben jejer ngeramas tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe so hatiku digawe loro kembang melati agawe larane ati kembang cumbung agawe hatiku bingung kembange mawar tresnaku arep bakal buyar mula wong tresno ora kena gawe sembrono luwe becik tumrape priya wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak digawe so wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nesta tanpa benda donya Joko mlarat wong tuwamu pangkat urip rekoso wiwit biyen mula iki wis wanjine kowe didaupke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan orang lagi wong yen sliramu eko para krama srengenge ngulon parane yen bengi rabulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jeneng kaya ngene rasane wong ora duwe tresnamu mung abang-abang lambe oso wala kombo terus nek kabeh mbok bali Sri Uning Mustika Tubai niate ke disengeni Ceko kengko Ceko saiki dalange gak Ceko sapa Alek Alek
Jroning suka kudu eling lan waspada. Njaluk sepura sing akeh karo masyarakat Nganggil ya Pak Trombol. Mbok menawi benjang taun ngajeng saged kebanggian melih ingkang nuansa terbaru, nuansa terbaik kanggo kalian kantong CS. Mula saka kuwi al insanu mahluk kotok wanisia june menungso kadurungan luput. Mbok bule kula sak kanca saking kantong CS. Wonten kalepatan nyuwun pangapura sakatha-kathahe. Cemong kowe ya. Cemong Cemong rana patek. Saiki ayo bareng-bareng melu aku cecak ning Laut Merah. Ya wis ana gembul bujur, oke gembul bujur.